Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala murtiyawatin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Para sepuh bini sepuh ingkang tuhu kula bekteni, para tamu kakung menapa dene putri ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen, maliginipun Bapak Besan nonggih Bapak Muhammad Muhti sekalian Ibu Sri Suwarsi, sedayanipun ingkang kula hormati nonggih ingkang dipun pandhegani panjenenganipun Bapak Dr. Andes Kirmadi ingkang kinurmatan, sapa ngombyong ugi ingkang kula hormati. Salajengipun saderengipun kula nglajengaken matur wonten ngarsa panjenengan, monggo langkung rumiyin kula nderek saha nderekaken ngaturaken puji saha syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kathah kenikmatan dumateng panjenengan sedaya lumebaripun kula nggih hidayah inayah barokah kawilujengan sehat lahir batos kacena panjenengan sedaya wekdal menika saged kempal manunggal nyawiji wonten gedung Tirtawirja Sraten Gathak Sukoharjo menika tansah pinanggih sae wilujeng boten manggih rubeda sawiji punapa. Salajengipun ugi boten kesupen monggo sareng-sareng kula lan panjenengan ngaturaken sholawat saha salam katur junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah panjenengan sedaya lumebaripun kula kaparingan syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Para tamu kakung menapa dene putri ingkang tansah winengku ing karahayon, wonten ing wekdal menika kula dipun suwuni tulung kalian kadang kulanemipun Bapak Paino sekalian Ibu Sujiem ingkang lenggah wonten Pakelan RT sekawan RW kalih Karangduren Sawit Boyolali. Pontene pratelanipun atur ingkang ongkos pindah nonggih kadang kulanemipun Bapak Paino sekalian Ibu Sujiem ngambali ngaturaken kawilujengan menggah rawuh panjenengan sedaya. Seru panyuwunipun kasekecakan anganipun sami lelenggahan mangke ngantos dumugi pahargyan ing wanci enjang menika paripurna. Kadang kulanemipun Bapak Paino sekalian Ibu Sujiem ngaturaken agunging panuwun dene panjenengan sedaya sampun kepareng nuwuni minangkani menapa ingkang dados panyuwunipun. Kadang kulanemipun Bapak Paino sekalian Ibu Sujiem nggih sinaosa sampun kaserat wonten serat sedahan, namung kula kepareng ngambali malih bilih wonten wekdal menika Bapak Paino sekalian Ibu Sujiem menika ngunduh mantu boyong Sekar Cepana Kamulya sajudu manten sarimbit nggih pun Bagus Erik Setyo Adi
menika putra kakungipun Bapak Paino sekalian Ibu Sujiem. Daup kalian Roro Ayu Asasi Yulitasari ahli madya akuntansi. Putra putri saking Bapak Muhammad Muhdi so Ibu Sri Suwarsi pilenggah wonten Indrakila RT 6 RW kalih Nepen Teras Boyolali. Noniki awit donga pamuji panjenengan menapa dene ridhanipun Allah Subhanahu wa taala menika panganten sarimbit kaijabaken kala dinten Minggu Surya kaping 12 April 2026 wonten ing Gedung Cemara Randusari Teras Boyolali ugi kalajengaken dawuhipun risang panganten sarimbit. Wonten wekdal menika panganten sarimbit dipun boyong dhateng dalemipun Bapak Paino Ibu Sujiem ingkang mapan wonten Gedung Tirta Wireja menika. Para tamu kakung menapa dene putri ingkang kula hormati, salajengipun panyunan saking Bapak Paino sekalian Ibu Sujiem. Mugi para tamu kakung menapa dene putri kepareng jurung doa ing benjang panganten sarimbit anggenipun lelumban wonten madyaning bebrayan agung sageta tansah manggih suka rena basuki ayem tentrem dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Lumantar kula kadang kulanipun Bapak Paino sekalian Ibu Sujiem ngaturaken agunging panuwun. Para tamu kakung menapa dene putri Bapak Paino sekalian Ibu Sujiem nyuwun agunging pangapunten anggenipun nampi karawuhan panjenengan sedaya. Noninggi atur lungguh lan suguh menika wonten kirangipun sehingga mboten damel sarjuning penggalih panjenengan sedaya. Kadang kulanipun Bapak Paino sekalian Ibu Sujiem nyuwun agunging pangapunten. Salajengipun kasukecakaken anggenipun sang lelenggan mangke ngantos pahargyaning wanci enjang siang menika paripurna. Kula piyambak minangka sulihipun pun Bapak Paino sekalian Ibu Sujiem nglenggana wonten kirangipun wonten cewetipun langkung-langkung wonten klentunipun anggen kula matur kula nyuwun agunging pangapunten. Matur nuwun, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samendang tan karepit sarmatan tundha bima. Atur panuwun wonten ngarsanipun panenggah. Caos punika pahargyan kang gumelar Bapak Paino siang menika dereng kepareng purna pratandha purna hamba pilih sang pinanganten sampun kepareng hamba dol tumuju wonten sangajengipun wiwara ingkang saperlu jajar wayang tangkep asta nderekaken kunduripun para tamu. Ingkang punika kula dherekaken sata tenglah kanthi martikaning penggalih sinambi mirsani sawanipun para kadang widonati saking satu nada mukirat. Matur nuwun.